sampeyan kene. Nah ngene. Parang Rara Singlon. Kula Kang Mas. Gumun aku lho. Kados pundi ta? Ing atasno kowe iki lagi ngandhut sawetara pirang wulan iki? Menika sampun 9 wulan. Panjenengan menika kados pundi ta? Monggo lenggahipun. Kok malah lali ya? Panjenengan menika lho wong ingkang putra menika sekedap malih menika badhe lair kok. Aduh. Menika lho Kang Mas. Sabar. Nggih. Nanging polahipun menika lho kok kados dene panjenengan to. Lho, ya panjenengan wis 9 wulan wis titi mongso wis kroncalan ngalor ngidul niki munggah medhun. Mancal. Nggih niki sajake kok lelancip niki nggen sikut napa nggen dengkul to niki Kang Mas? Mbok cobi. Lah nek sikut kok semuene gedene? Lah mestine nggen dengkul lah niki. Wah, mung aku ki karo kowe iki gemun lho wong lagi Darbini 9 wulan ning nyatane kowe isih katon ayu. Lho, saya tambah nang semake. Menawi kula menika mboten ayu panjenengan nggih mboten tresna to Kang Mas Samudana. Para cantrik wonten ing Parangtritis menika ora inggih kathah ingkang enem-enem, prigel, trengginas, pinter-pinter ning nyatane panjenengan menika kok ya tresnane kalih Rara Singlon lho. Nanging ngene Singlon, jeneng wong bobojoan mono ora kena dipeksa kanthi linambaring rasa tresna kang tuwuh saka ngati ki ya mung karo kowe kok. Saestu lho menika Kang Mas. Mung emane. Wonten menapa ta? Kowe iki kok beda karo wanita-wanita ing Parangtritis. Njur kala mangsane iki aku ya kudu kepengin bekti nang ngersane maratuwa. Benere kowe iki mbok walaka. Saka ngendi sapa ngono lho.
Panjenengan menika kados pundi to? Kula nalika semanten rak sampun matur yen to kula menika namung lare kabur kanginan, boten gadah papan dunung, boten gadah tiang sepuh. Kula nderek ngenger to kalian panjenengan. Nanging ngene Kang Mas Singlon. Dipa Kesuma. Mapan neng Parangtritis kene kuwi ya wis kerasan. Pun Jur sok tuwuh pitakon lho aku jroning ati iki kepiye sak mangsa-mangsa aku kudu bekti marang maratuwa ki njur kudu nang ndi. Kuwi lak ya kanggone wong urip lak ya kudu mbutuhke to. menapa menika kedah mangertos to Kang Mas. Panjenengan kedah prisa. Ya kudu ngerti to saya besok tekan lairing kunang jabang bayi sing kok kandhut iki. Ku wis kudu ngerti papan dununge kowe iki saka ngendi, sapa, njur wong tuane sapa, lak kudu ngono. Menapa mboten cekap kula kalian anak kula kemawon? Wah durung. Ya nek kudune kowe iki ning Parangtritis kene wis kerasan tenan njur walaka. Dadi kabeh iki aku ora mung tiba ning pengangen-angen kudune iki ki bocah saka ngendi ngono to Singlon. Tenanipun awrat anggen kula badhe matur walaka Kang Mas. Kuatos kula yen to panjenengan prisa sinten sudarma kula panjenengan badhe duka. Lho ya ora to, ora. Dadi kuwi iki ora apa-apa yen walaka ning ngersane garwane kuwi lak wis kalebu wajib tur ya kowe besok ing tembe iki calon mapan ing Parangtritis sak lawase to Singlon. Nanging estu Ora duka, ora wong karo garwa kok ya kepiye. panjenengan badhe nampi menapa wontenipun kula. Ya wis ngerti, saya saiki kuwi wis ndarbini 9 wulan. Iji. Dadi aku mbok kowe iki arep matur apa? Iki aku ora kena duka kuwi. Ngaten menika. Iya Singlon. Saestu lho. Ora duka. Teko walaka ning ngersane garwane kok kepiye maneh to? Enci. Waleh-waleh menapa Kang Mas Samudana? Estunipun kula menika Sapa Singlon? Enci putranipun Rama Prabu Dipa Kesuma ing Sulbi. Yen ngono daru ati kowe. Kang Mas! Kang Mas! Kang Mas! Kang Mas panjenengane lha dateng kula to Kang Mas. Kang Mas! Kang Mas kula nderek Kang Mas, Kang Mas. Darumaya, Injih kula apa? kowe
wis sawetara kowe nyantri ning Tangkuban Prau. Inji. Seneng kuatimu. Nggih tinimbang kula mapan wonten ing Datulaya. Langkung remen, langkung adem ayem wonten ngersanipun Siwa Dewa Kesuma. Oh, ngono. Ah kira-kira wis pirang taun kowe tumandha ning Tangkuban Prau? Nggih sampun sawetawis dangu wa. Iya. Ayo nggonku paring piwulang. Inji. Paring kaminteran marang sliramu. Ah kira-kira isih apa maneh sing kudu ditakokake. Lah menika ngaten, Bu. Kula kepengin mangertos sejatosipun tiyang gesang menika lairipun kados pundi. Oh, pitakonmu kaya ngono. Ayo ya ngono, Darumaya. Inji. Sejatine wong urip kuwi aku kudu tumindak kang becik. Ana tetembungan adigang, adigong, adiguna. Inji. Tegese ya ngono. Adigang kuwi wataking kidang. Inji. Ah aja seneng kowe niru playune kidang. Mongko mundak ora jem. Inji. Ki adigang. Adigung wataking gajah. Aja seneng kowe ngumbar karuksan. Dumeh gajah iku rasa. Inji. Kuat. Apa wae. Njur kowe pamer aja. Sing kaping 3 adigang, adigong, adiguna. Iku wataking taksaka. Inji. Taksaka kuwi ula utawa naga kang mandi wisane. Oh, ngaten. Nah, iku. Njur kowe pamer dupeh kowe wis duwe kapinteran umuk. Kuwanen mangsa apa wae dumeh kowe wis duwe kapinteran kaya dene wataking taksaka mah. Inji. Sasampunipun kula midhanget ngendikanipun Kanjeng Uwa. Raos kula saya tansah padhang trawangan, Wa. Lah iya ning ya ngono Darumaya. Aku ora malah seneng kowe mapan ning Sulbi. Jumeneng ratu. Disembah Gung Nayaka Praja sok ngenteni Rama, aku malah ning padepokan. Menika ngaten. Kula menika dereng nggadahi kewasisan bab menapa kemawon saderengipun kula ing semangkih gumantos aji. Kedahipun sampun gadah gegebungan Inji. Oh inji. iya. Aku ya kuwatir wong kowe telenga luhur. Ning Tangkuban Prau kene anane yo lho gila panganane. Iki ya Iji. Ngaten menika. Iya. Kula malah sampun iki kimpul. sekeso sanget to. Nggih. Andur iki apa iki? Jajal apa iki? Menika menapa, Po? Irisan doblo. Nah, irisan buka. Iji. Loh, ana tamu. Nyuwun pangapunten, monggo kula aturi lenggah. Monggo. Darumaya. Kula, Po. Mulane prenjake yen Inji. ana tamu. Jebul badhe wonten tamu, Po. Nyuwun pangapunten Kisanak mboten kula menika tegese tambuh namung nyuwun prisa tenanipun sampeyan sinten? Lho, panjenengan menika dos pundi to Kang Mas Pangling to? Kok pangling pripun? Lah kula niki lak rayi sampean to. Loh. Dipa Kesuma sampeyan. Nggih, Mas. Wah, Siwa. Menawi ngaten menika si Darma kula. Ayo Dipa Kesuma. Kula pun Darumaya. Darumaya to. Iji. Sungkem kula kunjuk Rama. Ya
Yo tak trimo ramung pamuji kowe Tampanono. Inggih kula pundi kadodene jimat. Yo. Dimas kok ya iso-isane. Siramu kuwi ning Tangkuban Perahu kok agemane ora kaya biasane nyur nganggo klambi lurik, nganggo iket. Rak yo ora jenengake wibawa malah kaya cah cilik. Kang Mas Dewa Kesuma sinaosa kula menika rumiyin ratu teng Sulbi nggih to? Lah iya. Namung sampun dados anteping batos kula menawi kula sak menika dados pendhita wonten Parangtritis. Oh ngono to karepmu Dimas. Anjur aku tau krungu pawarta jare sing ning Parangtritis ya kuwi madeg padepokan kuwi jare sapa dhewe kok Begawan Samudono nggih kula niku nggih. Ha iki Darumaya sing tau kondang kawentar ning kene. Inji. Ning Tangkuban Perahu ana pandhita sing wasis sing pinter. Nah jebul ramamu. Menawi ngaten Rama menika linggar saking Kasultanan Rama. Ya wis sawetara suwe aku dadi mendhita ing Parangtritis iku dakara wis pirang taun ya wis suwe banget. Kok malah ngono Dimas Anjur saiki siramu wis ra seneng jumeneng ngaji ning Sulbi. Sinimagung Nayaka Praja malah kowe makuwon ning Parangtritis. Nggih leres Kang Mas. Namung nggih pangestunipun Kang Mas kula menika wonten Parangtritis cantrik-cantrikipun kathah. Akeh. Ayo matur nuwun Dimas. Iya. Namung nami cantrik siswa kathah menika nggih werni-werni malah wonten ingkang matur ingkang kula kok mboten waget mangsuli. Lho piye Dimas kok ya ora ndang diwangsuli dimen kuwi lega penggalihe. Gandeng Kang Mas Dewa Kesuma menika kalebet pendhita ingkang sampun waskita pana ing pamawas lebda ing pitutur mesti ngertos pramila kula sowan wonten ing Tangkuban Perahu iki lak badhe matur Kang Mas. Oh iya. Apa sing kok suwi pirsa Dimas? Nggih. Watone aku iso ngandhakake tak kandhake apa anane. Nggih, ingkang sepisan cantrik menika matur menawi wonten sadengah tiyang Cumbana. Cumbana ngertos napa mboten? Cumbana kuwi tegese selingkuh. Nah, nek wong cilik selingkuh. Iya. Wonten tiyang ingkang Cumbana dhateng sanes menika miderek pranatan saha miderek pranatanipun agami lajeng dosa napa mboten, lepat napa mboten Kang Mas? Ya bener kuwi dosa. Wong sing tumindak Cumbana marang sadengah dudu garwane to iki. Nggih. Ya tetep dosa, luput munggo ing hukum agama. Namung tesih waget dipun paringi pangapunten. Iso yaton kabeh ki mau ya kuwi. Nyuwun marang Gusti Kang Gelar Jagat tumuli di suwunake yen keluputane kuwi ben di ngapu. Iya. Lajeng wonten malih ingkang kaping kalih. Ana maneh. Menika malah wonten nggih. Aku aneh-aneh wae tapi takone. Mula niku tiyang Cumbana lajeng tresna dhateng anakipun Ki Ambak menika dos pundi? Kok wong Cumbana karo anake dhewe ayo Lepat saya niku. dening kleru meneh. Ya karo hukum agama ya kleru, tatanan negara ya kleru. Klentu. Heeh, ning iku isih kena di suwene ngapura. Kudune ya paring prabeya marang wong kang fakir miskin. Tesih waget dipun ngapunten. Iya. Dados kula menika mangke menawi wonten pitaken ngaten menika lak saged anggenipun mangsuli Kang. Ayo dikandhakake kudune Nggih. ya weweh. Menika namung cantrik. Heeh. Lajeng malih upami ingkang nglampahi Cumbana ngaten menika. Lajeng tesih trah nglaluhur ratu, dipati, sak panunggalanipun menika inggih dosa. Wah, ayo saya kuwi.
dosa gede banget Dimas. Yen watehe wong nganggur to iki. Nggih. Dosa. Wong sing ngerti tatanan negara kok malah tumindak kaya ngono. Ah luwih dosa. Niku naminipun sengaja. Ngoten. Iya. Oh, nggih. Lajeng ingkang pungkasan menika kula emut-emut lho, kula kalih mlampah mriki niku emut-emut sanget pitakonanipun cantrik menika. Aneh banget pitakone akeh banget. Nggih. Ingkang pungkasan. Iya. Wonten upami ratu nggih sinembah Ayo. Gunayaka Praja niku kok njung remen dateng putranipun piyambak menika pripun? Dimas. Kuwi wis kebangetan. Wis ana pangapura meneh Dimas. Menawi mriki mboten wonten nggih. Iya, yen ratu to kuwi. Nggih. Ratu. Anane mung hukum pati Dimas. Wontenipun mboten wonten pangapunten. Pangapura ya anane mung pati Dimas. Nggih sampun. Lho. Aturi lenggah Kang Mas. Matur nuwun sanget Kang Mas Dewa Kusuma. Kok ya pitakone iki aneh banget. Sawanci-wanci. Cantrik kula menika matur ngaten kula lak sampun waget paring wangsulan jalaran saking ngendikanipun Kang Mas Dewa Kusuma. Ayo mula wong dadi pitakonan iki kudu iso ndarekake tembung apa panyuwune kudu dikandhakake Dimas. Namun nyuwun sewu Kang Mas. Iya. Kula kemutan. Kang Mas Dewa Kusuma menika rumiyin kagungan busana kapanditan. Duwe. Tesih menika tesih. Isih. Mbok inggih kersa kula tak ngampil sekedhap mawon Kang Mas. Oh. Dadi kula menika kemutan menawi Kang Mas ingkang kagungan duwe pancen kuwi hiasan biyen. Menika ngaten po. Iya. Sinambi ngrantos Kanjeng Siwa mundhut rasukan menika. Kula tak nyiapaken unjukan kangge kula. Iya, iki anane menika ora ono unjukan. Oh, karo ki. Nggih. Wis kono. Kowe nyut. Nggih. Mundhut unjukan. Nggih, parang Aku tak njupuk Nggih. lambi ya. Sampun nggih, Romo. Iya. Ya ngono Dimas, benake aku tak mundhut ning panti sore ya. Inggih Kang Mas. Ya. Aku wis kakean dosa gegeden kaluputan. Wis ora pantes menawa aku ki disungkemi dipundi-pundi dening para cantrik. Jalaran wis ora ana pangapura maneh. Kang mongko lamun aku iku mati ning matiku kanthi gantung. Upama aku wis kadung gumantung ora mati malah saya tambah wirang. Luwih becik aku mati kanthi lantaran suduk salira. Daruwati apuranen aku. Kang Mas! Samudono Kang Mas. Aduh, Kang Mas. Panjenengan menika kados pundi to Kang Mas? Kenging menapa mentala nila dhateng kula saha putra panjenengan Kang Mas. Tulung Kang Mas. Kang Mas. Romo. Wah, Darmoyo aja. Ana lakon kok slira, Romo. Wah, Kang Mas. Sapa? Iki sapa? Kula Roro Singlon. Roro Singlon. Roro Singlon. Samudono injih. jan-jane kuwi iki sapa? Kang Mas Darumaya. Kowe Darwati. Kula Darwati Kang. Menika Kang Mas Samudono dina. Piye to kok dirono lakon sing kaya ngene iki mau piye? Kepiye iki? Iki garwaku ya Kang Mas, iki garwaku. Darwati. Kula. Kowe kok mentolo? Iki nak Kanjeng Rama. Kados pundi Kang Mas? Iki Kanjeng Rama. Kanjeng Rama, aduh Kanjeng Rama. Aduh nek ngono aku dosa gedhe ya Kang. Kowe lupa
Darumaya. Kuwi kadangmu apa? Inji, menika kadang kula anem. Wah, Darwati. Aku ana lakon sing kaya ngene Darwati. Duh. Romo. Kula dosaken Rama. Kula boten mangertos yen to panjenengan tiyang sepuh kula. Romo. Wonten gedatosan ngaten menika ngantos Rama tega. Darumaya. Darwati. Inji. Kok ketunono? Kok tangisono? Inji. Bapakmu sabah urip maneh. Inji lajeng kersanipun siwa dos pundi? Ayo ngono. Mundak mesake. Inji. Kuandane bapakmu. Inji. Ayo diruti. Monggo sak lumrahe. Monggo. Rama. Darwati. Diterima-terimake. Pantai finish ini. Ramamu tidak semene. Rama. Wis lega atiku. Kowe ngerti iki ora? Kula mangertos Sang Prabu. Iki ponang Jabang Bayi, anake Candrawati. Menika Turunane Amarmaya. Amarmaya. Tiwas kleresan niku calon dados pepalang sampeyan. Guntara, Baik. Trebini. Pancen sengaja tak colok. Mergo nek iki ora tak colok, mengkone iki bakal tak pateni. Nek ora tak pateni, oh bisa dadi Menika pepalang. dados pepalang sampeyan dalem Sang Prabu. Kula Kraton Wanasegara bisa titi tata tentrem. Nek aku kudu garwa Candra. Dah ngoten iki. Kula Ning yo kuwi mung pepalange. Kene, ngalih kono. Iki kudu dipateni. Iki nek ora pateni, besok nek gedhe wah dadi pepalang. Nyumangkaaken Senajan to ing besuke aku bisa dhaup karo Candrawati, mengko Damarmaya uga dipateni. Ayo. Kowe kabeh iki perlu dipateni, nek perlu dipangan. Ayo. menika seger. Gentusan. Iki malah gundah-guyu. Piye Kok guyu? Kowe sing kawak. Malah guyu malah.
Ih. Oi. Ayo. Wah, kurang ajar. Gure, sikok gure. Ampun sangat menika Jod. Setan. Iki bayi apa iki? Atase kowe ponang jabang bayi gawe jebrol. Weruh hawane nawa. Kok malah didak-idak paten ora semelamet cicing mah guya-guyu mesem. Mesam-mesem. Ngene wae. Menawi mboten saged pecah menika risak kawontenan wonten ing Arek tak gua sih to. Iki upama tiba Segara Kidul dadi pakane Monggo. ora iwak to. Wis Mas iki mesti modiar. Wah ini. Modiar ora kowe. mutiar. Tekan Segara Kidul kowe. Tuntal iwak sing kawak modal. Wah, iki ngene. Deswudi. Saiki aja wegah kangelan. Perjurit ditoto bareng. Derekno aku. Saiki nang pengging. Sondrawati jaluk sentek oleh dijak perang. Derekno aku. Kahanan kaya werna-werna. Ana menungsa tega karo anake diguang ana segara. Tucune ora dicaplok dening iwak kluten opo iwak paus. Upama ya kowe ora ana li. Aloh. Plek kencong. Bisane kayangan bisa tentrem. Kowe tak larung tak dus gigi ana ing kali ben golek gedhe ole. Ayo le. Warudayong niteka ruang elek-elek. Jeneng kita wis dadi pemuda sing semono gedene ya, Li. Mergo tak tus banyu keke, Li. Kek, sampeyan ki sapa, Kek? Jeneng kita takon marang ulun. Iya. Aku iki Bathara saka Kayangan. Oh, Bathara saka Kayangan. Iya, dene jenengku ya Narada iki. Nggih. Banjur aku sapa, Kek?
Kowe durung tak paringi jeneng, Li. Mula jeneng kita supaya ngerti gampang anggone padha takon marang jeneng kita. Iya. Jeneng kita sak paringi asma tetenger Bandung. Aku arep takon, Kek. Iya, Bandung. Rehne aku wis akhir dewasa. Juk sing ngukir jiwa ragaku kuwi sapa, Kek? Jeneng kita takon marang Sudarmonira ya. Iya. Mula ulun ngerteni. Kek. Iki kok ana dedigal kon sapa, Kek? Ayo iki. Wah. Kowe iki kaya lucu temen. Jeneng kita kuwi takon sapa sing ngukir Cimara. Jebule ulun ki iso ndingkluk ya, Kek. Ya kuwi nek dong penting. Oh ya. Mula kita tak aturi prisa. Sing ngukir Cinwaraka iku ya ratu ing pengging, Tamarmaya. Aku nak ratu, Kek. Lanipune wedak ya Darbarwati. Oh. Aku tak njaluk pamit, Kek. Aku tak ngaku awu Sudarma ana ing pengging. Kosek. Piye, Kowe Kek? ora kena kesusu. Ya. Kowe sisa sulaya ana ing dalan mengko. Sebab ana ing marga kuwi akeh pepalang. Ya. Mula saka iku sira sun paring aji-aji kang aran Bandung, kang aran Bandawasa. Aku kok ora dikentong ya, Kek? Dikai aji-aji Bandawasa kok ora dikentong ya, Kek? Yo iki aji-ajine Bandawasa Bandung. Matur nuwun, Kek. Muga-muga kanthi pusaka iki aku bisa ngawu-awu Sudarma ana ing kraton ing pengging, Kek. Nanging kowe kurung bisa diakoni dening ratu ing pengging. Sadurunge kowe bisa ngaturake tandha bukti ana ing pengging. Isih ana tandha buktine meneh, Mbah. Supaya jeneng kita diakoni dening Tamarmaya ing pengging. Ya. Jeneng kita sira ulun paringi Sangsangan Kencana. Iki wujude Sangsangan Kencana. Oh ya. Kek, Iya, sakwuse aku diparingi jimat karo kakek. Aku kepengin lumarap ning kraton pengging ngawu Sudarma marang Rama Damarmaya. aja kesuwen. Ulun tundung jeneng kita enggal madun ana ing Arcapada. Aja ditegakake aku, Kek. Iya, ulun campingi medun nang Arcapada Bandung. Ya. Matur nuwun, Kek. Ayo mangkat ana ing Arcapada.
Kakang Sumbangkita. Dawuh dalem sinuwun. Kepiye kabul wusanane anggonira ingsun utus upadi marang ilanging putraning sun. Lepat sih pangapunten dalem sinuwun. Abdi dalem kula kadhawuhan supados upadi icalipun putra dalem pangeran. Iya Kakang. Saestu sampun kula dawuhaken dhateng sarta para kawula ing wasana dereng wonten ingkang saged panggihaken. Iya Kakang. Ingsun rasane wis kaya ora kuwagang menggalih kahanan kang dumadi ning praja Pengging Kakang. Kula ngertos menawi sampeyan dawuh sakepreti amargi dugi sepriki putra dalem dereng saged kepagi. Iya Kakang. Wis to diajeng sira ora usah muwun wae. Ingsun ora kurang-kurang anggone mbudidaya kepiye supaya putraning sun enggal ditemokake diajeng. Kang Mas, raos sing manah kula sinten ingkang boten sakit. Iya. Ingsun ora maido. Kula menika ijah. Iya. Kula kepengin ngemban saengga sakmenika dereng kontur. Kang Mas lajeng kados pundi Kang Mas? Iya Diajeng Candrawati. Ingsun ora maido. Amarga ingsun uga ngrasakake apa kang mbok penggalihake Diajeng. Inji sakmenika wonten pundi papan tulungipun Kang Mas? Ya mula ngene Diajeng Candrawati. Inji Anggon ingsun nimbali marang Kakang Sumbangdipa iki. Mung kepengin tak jak bebarengan menggalihake budidaya kepiye putraning sun enggal ketemu Diajeng. Inji Kang Mas. Ingkang kula piket jengaken menika yoga kula wangsul wonten ing kraton. Iya. Mula padha nenuwun wae marang Gusti Kang Akarya Jagat. Narapraja utawa kawula ing Pengging enggal-enggal bisa nemokake marang putraning sun. Kakang Pati. Sabda Apa sira durung bisa urung mireng utawa midhangetake kabar saka bojoe? Malah bingung aku tekan kene. Ki kok malah ana menungso pirang-pirang. iki pawongan kok ora Subasita to? Sapa kowe? Aku Bandung. Kumawani sowani ngersa dalem. Mengku karep apa kowe? Sadurunge aku ngomong, aku kepengin takon karo kowe. Kuwi sapa? Aku wakil dalem Kang Sinuwun Sumbangkita. Wakil ki apa? Wakil ke nek cara diarani saiki pepati. Oh, Pate. Ya. Sing jenengane ratu ing
kraton kene iki sapa? Ratu ing pengging iku Sang Prabu Damarmaya. Oh, Sang Prabu Damarmaya. Endi menungsane? Wes. Kok kurang tata ta iki? Lah kon ngomong piye aku? Kowe iki pawongan ngendi? Aku seko nganti lali aku. Seko kayangan aku. Saka kayangan. Iya, heeh. Karo bengkanane kok lali ki njur mriki. Mergo nang kono hawane adem banget. Medhun nang Ngarsapada kene dadine aku bingung tekan kene iki. Karepe mengku karep apa kowe kok kepengin ketemu karo Prabu Damarmaya? Aku kepengin ngomong. Oh. Ya, saka sawetara lingguh ora nganyur. Aku kudu lingguh. Ya. Wah. Kebedan weteng. Wonten dalem. Iya, kepiye Kakang Sumbang? Sawanipun lare ingkang Murantaka keparengipun badhe pojok atur wonten ngersa dalem ya. Iya. Karana wenanging purba wonten ngersa dalem. Jumakan. Ya wis ben ndak keparengake matur. Bocah bagus. Kowe sapa? Wani miyak bangsaling projeng pengging. Aku Bandung. Bandung. Ya, Papan dunungmu saka ngendi? saka kayangan. Aku mau ketemu karo Mbah sing dangak wae iki sapa kamu? Narada apa sapa kae mang? Iya. Aku diutus kon tumeka ana ing pengging. Sing jenenge Prabu Damarmaya ki ngendi? Prabu Damarmaya ora ana liya ingsun. Yen ngono kowe bapakku. Oh, bapak. Ora sudi. Oh. Pak, Menika yoganipun penjalahan anakmu, Pak. panjenengan menika kalian sinten Kang Mas? Nanging ingsun ora gampang percaya. Lho, menika nyatanipun Amarga ingsun menika durung putranipun prisa. panjenengan dalem. Dudu. Ingsun ora duwe putra kang kaya mangkono diajeng. Menawi panjenengan menika kagungan putra menawi dipunaken iki mawon. Ora. Mboten menapa-menapa. Ora diajeng. Ingsun ora rumangsa kagungan putra kang kaya ngene iki. Sampun kados ngaten menika lho Kang aku Mas. ki anakmu, Panjenengan Pak. menika Wis Nek ngono kakekmu ngapusi karo aku nek aku kene anak ing pengging. Bangsane aku tekan pengging aku ora diakoni. Mosok kakek kok ngapusi aku? yen pancen kowe nyatra putraning sun. Apa tandha buktine kang mbok aturke marang ingsun? Iki Pak peparinge kakek. Sangsangan. Diajeng. Iki Inci sasangan kula, Kang kagungan Mas. ingsun diajeng. Inci menika inci. Menapa inggih menika putranipun Iya. panjenengan Kang Mas? Nanging bukti sangsangan iki kagungan ingsun. Inci. Coba diprisani Inci. diajeng. Oh, menika inci lho Kang Mas. Yen ngono sira putraning sun Bandung. Aduh, matur nuwun, Bapak. Menawi ngaten menika ibu kula. Iki ibumu. Ibu. Oh, ibu. Kula ingkang putra, Bu. Punten dalem Aku sewu, Kang anakmu, Mas. Bu. Menika kok putra Aku sampun akhir anakmu, Bu. diwasa semanten agengipun Kang Mas menapa inggih panjenengan sampun pitados rumiyin Kang Mas. Iya. Wis tak keparengake lungguh dhisik. Keparenga Iya. kula badhe hanyam betatur wonten ngersa.
Iya kepiye Kakang Sumbangdi? Saking sawetawis saweg dados sarta. Italipun putra dalem pun bantu. Inci. Iya. Wasana wonten ing pisowanan iki wonten sowanipun piyayine ngakunipun bantu. Lah iku Kawontenanipun wedal sakmenika saged ngaturaken bukti menawi pikatuk bukti saking saka sapa? Eyang Narada. Wah, saking Eyang Narada. Mbok menawi menika pancen putra dalem piyambak. Nanging sak Iya, menika Kakang. sampun akirang dewasa menika Italipun Kang Putra rak sampun gantalan taun. Menawi Kang Putra sak wedal sak menika sampun akhir dewasa boten wonten awonipun sin. wis menapa iki? ngene wae Kakang Sumbangdi. Inci. Kanggo neter yen Kiki bener-bener putraning Sun. Nani, Malah tiwas kebeneran praja ing pengging lagi ke taman rerusuh. Yen sira bisa nentremake praja ing pengging, sira ndak akoni yen sira putraning Sun. Sapa mo sing gawe rusuh ana ing pengging? Prabu Kupala. Prabu Gupala, tak ajare mo. Sing Dalu pamit. hati-hati, sing hati-hati. Kakang Sumbangdi. dalu-dalu. Ingsun dawuh marang sira. Nani, Awat-awatono sak jengkaring Bandung. Yen dheweke bisa nentremake praja ing pengging, bakal ingsun aku putra marang ingsun. nani iki. Wijan dawuh dalem. Setika. Sing ati-ati Kakang Sumbangdi. Ayo diajeng. Inci monggo. Manjing ning sanggar pamujanan nuwun marang Gusti Kang Akarya Jagat. Nek takone nyang pasar sampeyan sampun atur. Bukti ratune. Wah, Apa Darwasi? kula niku dosa napa nggih, Wak? Wong anak-anak kok ya ora padha kalih kanca kancane niku. Nek ngrasake kula niku rak ya suwe-suwe niku bunek tok. Darwati. Ya kuwi Darwati. Mergane ana lakon sing jeneng Tumbana.
Cumbana ya cumbana nanging aja nganti cumbana kok karo anake Darma. Lah nggih nek umpamane kula ngerti nggih mboten kula lakoni tawa. Ha iya. Nggih mboten kurang-kurang lih kula niku nyuwun karo Gusti. Nyuwun pangapura. Ning kasunyatanipun Baka lho, Baka nika gek umur pira sakniki wis katon akhir dewasa nek mangan niku nggih entek akeh. Mongko rak ya sing butuh pangan wonten ing Tangkuban Prau niku rak kathah para cantrik-cantrik sing do sinau niku rak ya butuh. Ayo kowe Darwati. Sebabe Baka ora kaya lumrah jalma manungsa. Ayo kok dilalah. Apa putra kok metu anak kakung ana siunge. Ha iku Lah nggih niku to. Darwati. Wong atase Kanjeng Rama niku nggih sak dengah menungsa limrah. Manten ugi kula, lah kok anak-anak kok metu siunge niku lho. Tak mboten tinemu nalar to wae. Lah iya aku dhewe melu prihatin ning kabeh mau wis kebatut lan kedarung. Ya kudu sing sabar. Hangke Sing sabar lan narima Darwati. Ya ben aja tinulat wong-wong. Saindenge Nuswantara tiru tumindake bapakmu. Leh Cumbana karo putra ya mung siramu wae sing lakoni Darma. Nggih, Wa. Baka dolan saka ngendi? Kaca buke mau dolan goleki kanca-kanca, njuk kanca akeh. Werna-werna ana sing cilik-cilik gundul, jarene muni tuyul. Yo ana sing wedok rambuté dawa. Wedok rambuté dawa ana bolongane ning kene, muni sundal bolong. Werna-werna ning gedhe kae. Gedhe. Lah kok Kaya Mbah Bolot kae muni gendruwo. Werna-werna kancane Koko dadi akeh. Darwati. Aku Piye, Kang goleki Mas? anakmu ku ngantek tekan desa pojok kan jebul melu balap karung barang iki. aja ado-ado lemu Ya dolan. ora apa-apa wong Agustusan kok buke. Ya ya Agustusan. Ning nek saumpamane mengko kowe ditemu wong arep nggo gawe pesugihan apa ibuke ra kelangan? Ayo Nek nganti dikurungi wong ngono kuwi dilebokake apa jenenge Kang Mas? Dilebokake patunggon ngono. Ya beneran kuwi. malah Koko dadi viral. Kok malah ono dadi viral. Viral ki apa? Mbah. Lah karo mbahmu. Baka kowe iki aja Karo mbahmu ado-ado kok nek lunga. sembrono. Nah, tak kandhani. Nek lunga aja ado-ado sebabe kowe ora kaya iki lho, Pakmu Gedhe Darumaya barang iki lho. Iki ki Bocah sing aneh lan beda sing ya kowe kuwi. Ora apa-apa kok malah anu ajaib. Iya, nek lho lek omah aku ora. Aku wis heeh. Kae wis. Iki ki wingi surup-surup wae malah do nang cakro. Sapa iki bocahe? Iki Nek dikandani gogoke nang cakro. dikandani Pakmu Gedhe kuwi iki sing gatekke ya Ane, apa, Baka? Koko ki ning cakro ora perjudian. Ah ngopo? Ning dolanan. Dolanan apa? Dolanan apa kae? Kertu. Ceki-ceki ngono kae kok Koko diwarai koncone. koncone. Aja nganti kleru lehmu seserawungan ya kok Baka. Kowe iki putrane ibu, gegayuhane ibu kepengin kowe iki sesuk dadi bocah sing mukti mulya. Bisa njunjung dhuwur wong tuwa ngono lho ya Baka. Mimi ibu, mimi. Mimi. Wis ora mangsane mimi ibu. Mimi ibu, Wah, mimi ya teh golek wedang teh ngono kok. kok mimi ibu. Apa ngelak Pak De. Arek Mimi. Tak jepukke ya. Digolekke Kang Mas. Ya. Ya tak kandhani Baka. Apa Bu? Kowe iki wis mangsane mlebu ing pasinaon. Sinau kelawan
Mbahmu ki lho. Aku arep sekolah ning STTS. Apa kuwi? Sekolah tinggi-tinggi sekali. Anek gedhuwuren mengko tiba. Iki arep mamsi. Man mamsi. Lah kok jare jikoke wedang malah golekke sego. Sing mujung nang kono Buke madang buke. Ya, iki nyo. Iki. Jene madange lungguh. Lungguh sing apik. Nganggo tatanan kene lungguh tengah-tengah kene tengah-tengah. Bocah kok ya. Wis gedhe awake tok. Nalare kok ya le Ki cupet. kontekke nek kurang ijih jero ijih. Wah, Enak, Mbah. kok ijih pripun ta? Ayo jaket segone. Niku rak ya wis tak neh-nehake kali para cantrik-cantrik. Tak Iki kandhani. apa to, Mbak, kok bunder-bunder ki? Iku ki terong. Janganke terong sak tomblok wae entek kok iki juga piye. Tak kandhani to, Aku Kang malah Mas. bingung. Kula niku le ngliwet niku sedina iki 5 kilo ra cukup kok. Lah iki le mangan wae kok Nganti ora wingi gelem lereh. pitik sak kandang niku sing nganti kutuk-kutuk nggih wis dibeleh kabeh. Mergo boko niku saking senenge nek kalih iwak. Ha saiki pitike wis entek ya kari ana terong tak janganke terong to niku. Mengko janganke kates Iki kok Nggih. buke iki kok enak apa KTL iki? Apa to? Iwak KTL. Kok iwak kate? Ale apa boko? Kurang tambah lagi, Mbah. Oh, iya. Kowe iki sinaune ngendi ngono lho kok ya pinter. Ayo kok wis pinter saiki. Anane agar sore nang cangkruk golek wong Aku main. wis sekolah. Heeh. Tadi binatang kelas. Oh iya, bintang kelas. Bintang kok binatang. Ana binatang. Wis dintekke. Mbak, Ya. Mbak apa buke ta? Buke. Iya, Ibu. Buke? Hmm? Iki kok kenyil-kenyil enak. Ah jangan terong kok kenyil-kenyil Terong piye kok to? kenyil-kenyil keke gak Ah, terong iki enak apa? kenyil-kenyil. Terong. Enggak apa iki. iki? Terong. Ah, dudu terong iki. Apa? Enak. kok. Ayo enak iki. Iki kaya daging. Kok Kaya iwak. sik. Kok ana daging pitik. Iki kok kaya katutan daging. Mau kuwi. ana kukune to kuwi. Ana kukune. Nek ngono katutan jempolku iki lho Kang Mas. Jempolmu keperak. Lah ya aku lagi ngerajang terong jebule mau kok. keper- Iwak menungso ki enak ta, Buke? Buang. Enak. Ora. Buang. Enak. Kuwi jempole ibu ya ora. Enak. Oh. Aku iki ibu gek rajang-rajang kuwi susu lak selarak mangan. Lah ya karo Jempol ibu ke kiris kuwi. Nek ngono mending Buke tak pangan wae wong enak. Dah. Jo sembrono to. Ah, enak kok. Lho enak ki ora ilok mangan ibune asing Enak. sing gedhe kowe sapa? Ora ibumu. Ane enak ki. Kowe mengko Ya kowe iya ki ini ora ilok boko. Baka ora kaya ngono kuwi. Baka. Niki pripun to, Pak? Sip. Kowe iki sing Wes. eling. Ora Aku ki kena, ibumu, Boko. aku Iki ki ibumu. Nyatane enak. Ora. Sik. Wah, menang ngaten Aku arep putih iki. pangan lho karo kowe. Piye to? Sik boko. Kowe ki eling, kowe ki Sabar, eling. Ya, Mbak, sing penting Aku mani iwak. Oko. Iwak yo iwak sapi wae. Oko aja nganti kalah karo Sumanto. Iya ning sing kok pangane aja iwak ibu. Aja ibumu. Aja ibumu. Drijine Buke enak. Ya, ning- Wis. Wis. Piye to Kang Mas? Lah, menika terus pundi? Ah, yo ngono wae. Pokok ning pan kowe seneng tenan karo iwak menungso kuwi. Oh, enak kok, Mbah. Iya, Ya, Nek. Pak De, enak ya. Ya enak, namanya enak kaya Malu kok sampean. Apa iya nek ora ditut ya juga piye? Ya ngono. Ning aja ibumu, aja pakmu gedhe ya. Ah, sapa? Ae ana, nek pan kowe seneng tenan. Nek Mbah, alo. Aja. Kualat. Ayo sapa? Heeh, kok sik Sapa? kandhani. Ya kene. Oko tak takon. Heeh. Nek mangak Radi mriki wae kula Oh, kok iya, suwe-suwe iya. kok malah gila Iya, to iya. karo bocah siji niki. kowe mangan iwak wong sak karepe kena. Sak tutuke sak wareke kena. Tenan, Mbah. Heeh, pas gimana? Ono ning ngono segara. Wana segara ki ngendi? Waduh, kono. Kato. Kraton. Keraton. Segara iki lagi ono peperangan gedhe. Heeh. Mesti akeh Bebanten. para bebanten menungso Ah. sing mapan ning kono iku. Ah. Yo, iki kena mangan sak karepmu, ya. Sak warekmu ning aja ibumu lan aja pakmu gedhe. Aja menungso Aja urip. menungso urip, heeh ya. Yen ngono, Heeh.
Boko njaluk pamit. Yo, kae bangki akeh banget kae. Yo. Yo. Wonosegoro. Boko arep mangan menungso. Lilimpah, lilimpah. Boko doyan iwak mentah. Lilimpah, lilimpah. Boko doyan iwak mentah. Wis Darwati aja sedih penggalihmu. Kula bingung. Ayo pancen puluh-puluh pesine awakmu. Darbiana, ayo kowe Boko iki wong aku dhewe sedih. Wong, ayo. Sak menika Boko, Bapa ampun dipun tegakaken. Ditegake ya Kang Mas. Piye? Nek panjenengan kok ora tega kelawan Boko. Mengko yen tos sak mangsa-mangsa ning dalan wetenge luweh panjenengan iso dimangsa. Nah, yo kepiye wae. Jajane aku yo ora tega. Darumaya. Nek mengko melu Boko. Iji. Kesusu mangan aku dipakana priye? Oh nggih. Awake dhewe bisane mung nyuwun marang Gusti ya Kang Mas. Yo ayo Darwati. Nggih, monggo sareng-sareng minggah wonten ing sanggar pamujan kemawon nggih wong. Pengayomanipun Gusti Kang Kuwasa bisa tentrem, Boko lan slamet. Ayo, Darumaya. Nggih, monggo wong. Menika sampun dumugi Tapel wates tapel wates pengging. Iya. Ning atos-atos Sang Prabu. Mula aku percaya karo kowe kabeh. Para prajurit ditata ora ana bodho kalian damar moyo pateni. Sampun waskuatos. Aku percaya Menika kangge piandel panjenengan Sang Prabu. kowe patihku. Iya. Paling digdaya ya aku. Hei. Apa? Ana wong bagus. Iya. Bagus. Tatang. Niki kadosipun Sing nyawa. hati-hati ya. Ana bocah bagus. Jenengmu sapa? Aku Bandung. Bandung. Yo. Bandung saka ngendi? Aku saka kraton ing Pengging. Putrane Ibu Condrawati. Sapa? Ibu Condrawati. Kowe Bandung anake Condrawati. Menika tiwas kleresan Sang Prabu. Anakku. Iya. Calon anak. Lah menika. Sopo kowe? Prabu Gupala. Gupala. Saka Wonosegoro. Nah, nek kowe pancen nyata anake Condrawati. Ya. Jenengmu Bandung. Ya. Kowe iki anakku. Wah, calon anakku. Ora sudi aku di wong tuwa kaya kowe. Iki dikenalke Supala pepatih Sang Prabu. Iya, iya. Iya, iya. Kowe rak durung ngerti wae. Kowe iku nek wis tekan Wonosegoro, kraton Wonosegoro iki ora kalah karo kraton Pengging. Nek mung Pengging ki apa? Delok busanane aku. Wadyabalaku kabeh ting glebyar. Suke, Mula kowe Piye, tak dadekke ratu. Ning ibumu calon dadi garwaku. Nah, Ora sudi. Senadyan to aku arep dimuktekke ana ing kraton Wonosegoro. Aku mau. Mergo aku labuh marang wong tuaku. Ayo, Gupala. Aja bodho. Nek kowe manut aku, sumingkir saka kraton ing Pengging. lho. Ki malah bocah wingi sore Nantang perkara. Nantang perkara. Oh, iya. Bandung, Piye?
gelem tak rembug sing krana apik apa ora? Nek kowe gelem, ayo. Kowe tak jak kondoro ning Wonosegoro, kowe ganteni aku dadi ratu ning Wonosegoro. Gupala. Mung ibumu mengko ditari dadi karo aku. Kowe matur karo aku muni bapak lho ora. Teko manut wae Bandung. Arep dimuktekake. Gupala. Kena kowe mboyong marang ibu nanging piye? Yen wis bisa nglangkai dak bangkene Bandung. Piye lho? Kena mboyong ibu. Ayo. Wis. Iki ra muni niki. Mboten muni tadi ta? Mboten muni niku ora. Waduh. Tes dicoba. Ketua Ramuni. Pancen pinter tenan kowe anggone gedho Kokang. Yo. Ya. Minggir sawetara. Bandung. Yo, kepiye? Kenapa kowe arep dimuktekake malah gugu sak karepe dhewe? Yen kowe manut marang Sang Prabu bakal mukti. Nanging ibumu ben dipundhut garwa sesembahan. Hei. Bali ning Kraton Wonosegoro. Bali? Ya. Aku gelem bali yen kowe wis gemilang Piye? Iki jalane. Yo. Acek pirang widu. Wujud tas. Wujud. Waduh. Waduh. Dudu tandingmu. Kene kowe ngenteni. Oh iya. Kok kene. Enje. Ayo. Ayo. Yes. Wait. Yo, yo. Oh ha. Wes. Ngatos-atos Sang Prabu. Wis ora wangun. Ya. Nek kowe karo aku mung adu to sing kulit daging. Atose balung. Aji Jaya kasekten. Nek pancen kowe iso
kuat nampani aji-ajiku bocah sing bagus. Monggo dipun suntak aja. Iya. Kula barangku karo kowe. Ayo, Wong loro aji-ajine kowe karo aku ditamake. pancen kowe satriya linuwe. Padha-padha ngudang sunging Bathara Kala. Ayo. Kabeh angin Sikuwono Segara. Wah. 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 Puas. Wah. Waduh. Bandung. Aku isin. Nek kowe pancen cah sekti Mandraguna. Sekti tanpa aji, dikta tanpa guru. Alesen aku. Gupala. Iya. Yen kena tak eman. Bali ning Kraton Wonosegoro. Gelem bali mboyong ibumu. Ya. Yen ora kena tak eman. Apa? Yen kowe bisa nampani Aji Bandawasa, tak sembah dri-dran. Sokno aji-ajimu Kene karo aku Titi. Ayo, kene tak tadai. Sambato angkasa marang ibumu Pertiwi. Ketiman Aji Bandawasa ajur sewalang-walang kowe. Bandawasa. What? Ya! Yes. Iya. Mati Sang Prabu. Ayo. Aku ora urip. Wes, ayo tinggalan. Nobul Pak D Bu E karo Simbah bener. Ning Wonosegoro akeh bebantening perang. Akeh bangkai. Iki aku wis entek pirang-pirang. Iwak menungso. Mindah enake. Iki lemu ginak-ginuk. Oi, tak pangan, tak pangan. Iki kok apik men. Wewangunane gedhe-gedhe apik. Suwung ora ana sing nunggoni. Okop pengen dadi ratu ning Wonosegoro. Lele Pak, aku doyan iwak mentah. Lele Pak, aku doyan iwak mentah. Wonosegoro kumplang. Kakangku wis ninggalake aku. Seto ning peperangan. Banjur ing bisa sapa kang kumanti? Kang lenggahi dampar ana ing Wonosegoro. Kudu kepiye? Aku kudu putih kang kepiye? Kelakon Wonosegoro.
Wonosekara kumplang. Klakon Wonosekara suksang pawana bali. Sepo sepi samun kang tak rasakake. Jonggrang. Sopo kowe? Aku Bandung. Bantung. Ya. Oh, dadi kowe kang aran Bantung. Bener. Kang nyedani kadangku sepuh. Iya. Mergo kadangmu sepuh ora kena tak pringgaki becik. Banjur aku tegel marang Prabu Gupala. Jonggrang. Apa? Reh ning kraton Wonosegara wis bedah. Mung ngari kowe. Kowe gelemo dadi putri boyongan ana ing Pengging Jonggrang. Dadi garwane Bandung. Ora butuh Bantung. Sengara bakal klakon. Yen Bantung bakal garwa marang Rara Jonggrang. Ora bakal Bantung. Ora bakal bisa klakon. Taunana Windanana. Mokal. Mokal Bantung. Jonggrang. Coba pikiran. Kraton ing Wonosegara wis ora ana kang nguasani. Kang nguasani ora ana liya mung Bandung. Tak blengket ana ing kraton Pengging Jonggrang. Mula gelemo kuwi dadi bojoku Jonggrang. Ora butuh Bantung. Aku ora butuh tresnamu. Rara Jonggrang ayu tenan imbang ana katresnane. Jonggrang. Apa? Timbang ngono katresnane Bandung Jonggrang. Ora butuh tresnamu. Jonggrang ora butuh. Palwa kandhek ing samudra ngladeni wong ireng manik. Bantung, iki lho. Jonggrang. Pasur yanyo ngayami rekmo mama galung. Sedang Bantung. Jonggrang. Ayo tuladen ana Bandung. Memanis sing kowe kang bisa ndudut rasaning atiku Jonggrang. Mbok aja meksa atiku to Bantung. Aja Mara. kebangetan to. Aku laden nono ringkang bisa gawe Sedang Bantung. Rara Jonggrang. Aku tresno tangking wana. Jonggrang. Bantung. Nek kuwi gelem dadi bojoku, arep njaluk apa bakal tak pinangkani Jonggrang. Yen tak penggalih Ya.
lan tak rasakake pancen apa kang dadi kancamu kuwi mau bener Bantung. Zuk. Aku bakal ngladeni marang sliramu Bantung. Jonggrang, kowe saguh dadi bojoku. Nanging semono wae Bantung. Ayu tenan kowe Jonggrang. Ayu tenan kowe Jonggrang. Bantung. Iya kepiye? Nanging kabeh mau ana pitukone Bantung. Wis sak mestine yen wanita ayu duwe bebono, kowe kepengin duwe bebono apa kondo marang Bantung? Nanging Bantung, Iya. apa ya tenan yen sliramu iku mau pancen tresno marang Roro Jonggrang? Tresnaku kang tumuju marang kowe ora kena tak gambarake meneh jare Jonggrang. Yen ngono Bantung, aku go tresno marang Bantung nanging pamutahku mung siji. Apa panyuwunmu Jonggrang? Klangenanku gadheng kencana tumiba ana ing sumur mula Bantung. Aku nyuwun tulung sliramu pundhutna wujuding gadheng kencana iku mau. Mung kuwi panyuwunmu Jonggrang. Yo tak udanani Jonggrang. Endi sumure Jonggrang? Iki kono kae Bantung. Yo. Oh, seru men sumur iki yo. Bot-bote aku tresno marang kowe Jonggrang, bakal tak udanani. Oh. What? Utala, Kula Ndara Ayu. Wonten wigatos menapa Ndara Ayu? Bandung Bandawasa wis kelakon nyemplung ana ing sumur. Ketapna wadyabala. Tableken nganggo watu gedhe-gedhe. Nani sendika. Woi! Sempulina tenan iwak menungso. Wah, iki mau drijine Prabu Gupala. Oleh gede nono ora iso waca. Wareg tenan. Pokok wareg tenan. Woi. Sopo iki, ha? Kok gilane to? Kowe mangan apa? Kowe sapa? Iki bebantening Wanasegara. Enak, gurih. Kuwi bangke sing tok pangan ki bangke lho. Ning enak. Tak pritilke sithik. Ora. Kowe sapa? Jenengmu sapa? Boko. Boko. Bagus kok pakanane iwak menungso. Boko saka Gunung Prau. Iya. Ndaruwati. Pak Dene Darumaya. Oh ngono. Bae
Sapa? Sapa ya Mbah Kayo? Dewa-dewa apa ya? Dewa Kusuma. Boko. Aja mbok terus-teruske ya. Kuwi ora enak. Iki Kuwi sing bangke menungso. Bangke wae enak apa meneh kowe sing moblong-moblong tak pangan. Boko, aja kaya ngono Boko. Boko aja iku. Tak kandhani Boko, tak kandhani. Dagingku pahit. Ora ngandel. Pahit kabeh, ora ono sing ora pahit. Nek durung nyoba ora ngandel. Aja Boko, aja kaya ngono. Kalau ora tak mongso tak pangan. Aja, tolong. Nek ora Yes. Sopo kuwi wani ngrudo paripeksa marang Jonggrang? Boko. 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 Wah. Boko ora NG. Boko. Ya. Duwe karep apa kowe wani muto-muto marang Jonggrang? Iki wong ayu arep tak pangan dadi mangsa. Kowe iki menungso lho. Yo, Menungso kok arep mangan daging menungso iki kepiye? enak. Oh, Nggo lauk. yen lawuh. ngono kowe dudu patraping menungso. Setan kowe Boko. Aku kancane Sumanto. Oh. Boko. Yen kena tak prenggak ki becik. Lunga saka papan kene. Mergo iki Jonggrang iki calon garwaku jare. Yen ngalang-alangi Boko, kowe ndak pangan. Oh, iki ndak pangan, iki ndak pangan, iki ndak pangan. Wah, coba nek pancen kowe tegas. Nek pancen ki bisa mangan awakku, panganan aku. Arep milih sing endi? Arep milih sing endi? Coba panganan aku. Arep mburi? Arep ngarep? Arep ngisor? Tak oleh ki. Iki nak ora iki. Ya. Jajal sing mburi. Ya, Mampu. ya. Piye Boko? Karepmu kepiye Boko? Tak pangan kowe. Ayo, nek pancen kowe wani karo aku. Jenengmu sapa? Aku Bandung. Bandung. Ya. Bandung dina iki dadi mangsane Boko. Yes, dandon karo aku Boko. Mari Brono, tak pangan. Milih ngendi? Ngarep? Ora Boko. Aku malah keri jare. Siungmu kuwi ora tegas mangan marang aku. Senajan aku cilik, nek aku duwe kadigdayan. Pancen kowe digdaya. Coba ketapno kabeh jimat kematmu. Tamak ana ning dadaning Boko. Tampanono Ya. Aji Boko Samudra. Ya. Ait. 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 Ais. Mung semono kadigdayamu Boko. Ora apa-apa kuwi. Kabeh sing ndak tamake. Aji Boko Samudra mati. Ya. Lebur muur dadi sak walang-walang. Nang dudu Bandung. Nek saliyane Bandung kena kowe namane Aji kaya mang. Nanging Boko. Nek kowe kena tak eman. Lunga saka papan kene. Ora. Ora. Ora gelem lunga. Aku kudu mangsa Bandung lan Roro Jonggrang. Kena kuwi mangsa marang Roro Jonggrang. Nanging bisa kuat nampani aji-ajiku Bandawasa.
tak adepi. Oh, Barep apa keri, ngarep apa mburi. Bondowoso. Tak jaluk pambiyantumu. Jonggrang. Kowe cidra ya karo aku. Aku mlebu nang sakjroning sumur kok tablek watu kaya mangkono. Dikira Bandung kuwi ra sekti ngono apa? Ya aja kaya ngono to Bandung. Iya, kepiye? Ya aja dadi atimu. Tenane mono, aku mung kepengin nodi. Sepira to kadekdayanmu lan kasektenmu nanging kanyata Bandung Bondowoso pancen digdaya pilih tanpa tanding. Iya. Kowe mangerti dhewe. Yen Bandung kuwi digdaya sekti Mahambara jare. Mula ayo. Ladenono Bandung. Jonggrang. Durung cukup tekan semono Bandung. Aku saguh dadi garwamu kang sanyata nanging aku pisan siji iki aku kagungan punagi. Iki punagiku kang pungkasan Bandung. Yen sliramu bisa minangkani aku setya tuhu marang sliramu kanggo saklawasing uripku aku nedya bakal mbangun tresna. Apa panyuwunmu Jonggrang? Aku kepengin gawekno candhi 1000 cacahe. Ana ngendi papan dununge aku bakal ngudanani panyuwunmu Jonggrang? Mengko dhisik. Piye? Cacah 1000. Iya. Sadurunge sewengi candhi iku mau kudu bisa rampung. Senadyan to abot dikaya ngopo. Mergo aku gedhening katresnaku marang kowe Jonggrang. Bakal tak udanani panyuwun. Ayo. Ana ngendi papan dununge? Aku kang bakal nyameklake kabeh kuwi Mbak Jonggrang. Ayo, tak derekke Bandung. Yo, ayo. Sediko sang Guntala. Kang kapindho iki kowe tak paringi pakaryan meneh. Dari Ndarayu. Sadurunge gagat enjang apa wae kang kena ditutuk-tutukno. Tiji. Satu kewan apa wae Iya. sadurunge gagat enjang kudu bisa wis tangi kabeh. menawi ngaten kula bakal woro-woro wonten ing dusun madusun kersanipun wonten ing Kang Kote. Ya, kabeh padha digugah. Nyuwun pamit. Satu kewan padha digugah. Boting abot. Aku kepengin duwe bojo ayu. Yo. Ana kene papane anggonku gawe candhi, sewengi kudu dadi 1000. Yo. Senadyan to abot dikaya ngopo. Mergo aku tresna marang kowe Jonggrang. Bakal tak udanani panyuwun. Aku tak nyuwun marang Gusti kang murba ing dumadi. Muga-muga aku bisa klakon gawe candhi 1000 cacahe sewengi kudu dadi.
Bandung. Iki pun Romo Bandung. Romo soho ibu. Iya nggih, piye nggih? Nyuwun idi pangestu ibu. Ing wekdal menika ingkang putra Bandung badhe miwiti damel Candhi Sewu. Minangka pitumbasipun anggen kula badhe dedhaupan kalian Jonggrang ibu. Nyuwun lillah ibu. Iya Bandung. Ibu Ndak pangestoni Bandung. Apa sedyan? Pak Injingaten to Kang Mas. Iya diajeng. Wis Romo njaluk pamit Bandung. Iji. Nderekaken sugeng tindak. Ayo diajeng. Soho ibu. Tak jaluk pambiyantumu rewang-rewang ngono aku gawe Candhi Sewu kudu dadi Bala Sewu. Oh. Piye Bandung? Wis dadi anane Candhi Sewu. Oh, Jonggrang. Piye Jonggrang? Wis Wis rampung. tak pinangkamu. Apa kang dadi kersamu Jonggrang? Coba itungan. Ya, Itungan candi-candi kuwi Jonggrang. aku ngitung ya. Ya. 100, 200, 500, 600, 700. 999. Kurang siji Bandung. Jonggrang. Yen ngono sliramu cabar ora bisa nggarwa marang Roro Jonggrang. Jonggrang. Yen Candhi Sewu mung kurang siji. Genepe kowe Jonggrang. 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 Waduh, Jonggrang kladuk pangucapku.